Halo everybody, halo everyone, dimanapun kamu berada, bertemu dengan saya lagi di sini, Abdullah Abu Bakar. Kita di sini akan berbagi sebuah video ya. Iki video saya, ini judulnya tentang gak oleh bintang dipisui koncoku. Iku rek, iku nyata iku. Aku wingi tas yo ngono. Iki contohnya seranganku, tak duduhno mari awakmu. Tapi ya ngobrol-ngobrol di sini, saya nggak duduhno ya. Tapi kayak kesuwen, langsung ayo, siji, loro, telu. Ya iki sing gare aku dipisui koncoku ya video iki. Replay iki, tak replay ben awak turu. Jenenge pantes dipisui apa ora video iki. Masalah yang ini, ini klip digawa koncoku. Terus koncoku kan dia nyubi kan. Dia kan karepe ya aku carane oleh duwe akeh. Dan dia tak kandhani. Ya lek jane fokus golek duwe iku kudu nggawe goblin lek nyerang. Padahal goblin iku difokuskan golek duwe, Bos. Lek awakmu fokus golek duit tapi awakmu giat tok. Yo awakmu yo oleh defend tok. Tak jelasno ngono kuwi nang koncoku. Nah, tapi kok koncoku salah tangkep. Dek jadi dek aku ro arek fokus komitmen dek. Dek tak kandhani ngono ya ngono tok. Dek dadi yo masa ya mek gawe gian papat ambek goblinnya diwakai. Aku lah yo ngeluh dhewe. Aku ndelok review nih. Lu masa kok ini hari ini ya? Yo apa boleh buat ya, aku sebagai konco yo gak wani ngandani, yo gak wani misui. Ya tak serang wis gak apa-apa. Ayo bareng tak serang gak oleh bintang mau isu-isu. Dan juangkrek aku asu goblok. Bareng misalnya duit le. Ini yang Anda takut dan Anda salahkan. Aku bener, delok kok awakmu pasti oleh duit. Tapi awakmu gak oleh bintang. Duh, iya bener. Duh, koncoku akhirnya percaya. Tapi tetep aja aku sih dipisui. Jare iya apa jaremu? Apa kok pantes dipisui aku iki? Apa gak? Tapi lek miso cok komentar lo gak apik, iku hukumnya haram. Setiap kata jelek yang keluar dari mulut Anda adalah haram dan itu dicatat malaikat jadi. Iya apa ora? Yo kayak yo lah wis percaya mbek aku. Masalah aku yo percaya mbek awakmu, wis ya cukup sakmene video tutuk aku. Ojo lali di subscribe dan terima kasih sudah menonton videoku. Salam dari Abdullah Abu Bakar. Dadah. See you the minute.